Rada piantune bini sepuh ning suarane menjanjikan dan tidak diragukan lagi. Betul, cocok temenan karo wonge. Yo, Wonge asu. Kliru meneh ya. Untung ae gak nesuan ya. Yo. Ya nek wong seniman yen gak nesuan. Heeh. marai ndang tuwek. Ya, hari dan tuwek. Oke, ini satu persatu one by one untuk Anda, untuk you semuanya. You penontonnya jangan wakai tapi celempe-celempe. Isi telor mana. sing nonton sing isini. Iya, sing ora sing dipanggung. Ora sing didelok. Sing jane dipeten-petengan lho. Ya ora apa-apa anjen sayange kan mbok gede. Yo. Dadi ku kuwatir ana pengguna jalan. Mas Kacung, Piye? iki sing teko Branggulon. Yo. Iki sing teko ado dhewe urutane lho ya. Teko pantai selatan. Heeh, teko pantai selatan. Oh, Biyen ku nggawa ngantep tapi biyen. yo. Ayo Nduk, metu gak usah disepoti Nduk. Brak Kidul. Metu alon-alon. Iki mantan pacar ya? Hah? Mantan pacar. Ya iya. Kok mantan pacar? Eh? Ya kudu to kok mantan pacar. Lho lah iya mantane pacar. Mantane pacaran. Iya, mantane to pacar. Bisa iki wis ora pacaran. Hah? Iya. Wis tuwek. Kenyek ya. Iya wis tuwek. Iya. Lah kuwi rene arep apa? Aku apa arep aku. Gauman. Kancane ndok kene iki ya padha wae kok ya. Aku arep kauman ngancani ya. Iya gauman kancane. Mamangan kok urung. Sampun. Hah? Kalau soto. Soto? Oh, aku malah durung kok. Kejurung imbuh. Sotone sing durung. Sotone sing durung aku mau nyicipi jangan mana apa kan mau. Lodeh. Iya. Lah aku mangan soto. Apa? Iwake mampu ora tegas. Padha aku mau mangan jangan ledek malah. Jare bukan gini-gini. Jaluan nyongo nek anu Nduk. Nyongo piye? Nyongo? Iwake alot. Nyongo? Tegas. Oh iya, Jak. Nah, Cak, aku dijaluk ning nyongo. Apa sih nyong iki? Hah? Lah. Ayo kayak mix sing jane. Iki konten manten-mantenan. Aku teh maju iki karang mergane ora ngene. Hah? Heeh. Teko kan mang ada udah. Wong ayu. Sini. Rini wong ayu. Sik tak mlaku. Hah? Tak mlaku. Rada ndak. Pun. Aku kepengin ngerti. Sepiro jroning atimu sing kowe duwe rasa tresno karo aku? Ragone dhewe. Hah? Sik tenanan ngomong gitu. Seneni ngarep kono lho. Tipis nek. Wong ayu, Sini Kang Mas. aku kepengin ngerti tresnamu nganti tekan bujuke Gunung Semeru apa ora? Aku kira lu Gunung Semeru. Walah. Wong ya medina nggawa gunung kembar kok ya ora ora Gunung Semeru. Lah gunungnya cilik ya. Ya nek ono liyane ya. Ya liyane. Mari neh. Jograk. Ojo mlayu kowe jograk. Lho, wong aja mlayu ya malah mlayu wong. Ya tiba. Ora, rene jograk. Sik sore digawe jograk gak apa-apa ya. Wong ayu, akeh kalane didik ae, tipis ae. Tipisno didik ae. Nah, ngono lho. Jograk Minjeh Kacang Mas. deleng. Kabeh penontone Udah turu. kabeh padha rumbuh kena wajiku Bandung Bondowoso. Manuta ya Jograk. Kowe bakal tak boyong nang kedatonku. Ya kuwi kedaton bukit. Minangka tandha putri boyongan iki Jograk. Manuta ya. Minjeh Kang Mas. Dina iki uga tak gawa rono. Ning aja kunci wajroning atimu ya Jograk. Manut ya. Cik. Ngomong sing banter to. Iki rada sering. Aku mau lah budal mau lah ndrodok
terus teko omah saiki kan demen. Ya rusak acarane kok ngomongne mau. Lah ya piye to sampean ki? Suarane rada entek. Jograk Cek Kang Mas. tak boyok tenan. Cek. Ning nek kowe ndek njaluk mumpung durung kowe tak bondo tanganmu. Njaluk apa wae. Cek Kang Mas. Kang Mas batuk Mas. Heeh, piye? Kula purun dados karo panjenengan Kang Mas. Heeh. Nanging kula enggak ada bebono. Itu njaluk apa? Kaget aku. Loh, lah ngono kaget ya. Kowe njaluk apa wong ayu? Syukur kowe ra njaluk kudune lintang karo rembulan. Tak udane iki. Cek. Njaluk apa? Kula nedhi anak sewu sewengi. Sik. Njaluk apa? Anak sewu. Kuat ta sampean. Ya jare tak cek boronge. Hah? Lah ya nek wong wedok 10 ya anak 1000 ndak keturutan. Nek wedok 1 lanang 10 ya oleh mek situk kok. Jaluk candi 1000. Sabengi kudu dadi. Cek. Jalukmu nek wis aku iso mudhaneni candi kowe gelem tak boyong. Cek. Oh ngono. Jograk. Toto-toto ya. Rungokne ya jograk, madhemen nang aku kene lho. Nah, aja kaya wong kademen orang Gunung Semeru kademen. Hah? Macet nek kono yo panas tok. Jograk Cek. apa ora ngerti yen aku ki Bandung Bondowoso wis kebak mecep-mecep. Paribasane kebak ilmu Jaya Kawijayan Gunung Kasta lepas sangkan para dumadi. Ojo kok candi 1000. 2000 wele. Legane ati tak udane. Rungokne ya jograk ya. Hati-hati lu ya. Sun mata ajiku Bandung Bondowoso. Dedek mengadeku ibu pertipa ningalku jati wasisuk. Dudu wasisane manungsa. Ning wasisane Kang Maha Kuwasa. Aji, Bandung Bondowoso. Ya! Gendone neh. Jograk candine kaitungan ana pira ning aja siji-siji kesuwen nah hitungan ya apa ngitung sing kene oleh tak uruki ling ngitung ya ya teko Mas Lamidi siji lere telik ayo terus Kaisa aku. lah wis sampean gak iso Mas lah iku kudu terus nek Isin. lah ora tekan 1000 nek ora kok terus ayo balik deh ya siji lirik telik terus lah gak iso to Isin akad kantok wis aku sing ngitung ya iso nek aku rungokno ayo ditung siji lirik telik PP ya lu ya PP papat kok ya PP 5 nek cegaten 99 kurang siji. kurang siji mripatku jiut aja nih Iya, Dene. hah delok lah siji delep kan dodoke sapa kan kudungan kan Iya. hah Putih ya. lah yen ra kok hitung Butia kok yo aneh yo gak jangkep Cangkem. heeh Butia gak kok hitung itu kan lemen delep Iya. 99 kurang siji. kurang siji Heeh. wedan tenan jograk nyoto yang kowe iki wanita kakebak iso curiga jroning batinmu jograk mula minangka jejangkepe candi 1000 jograk dadi aku iya sesat kayo kendho maneh lho wong ayu saiki dadi watu kamangka jonggrang kuwi sing tak tresnani wong ayu mestine nek patu ya atos ya but ya atos tak domok mesti atos wong watu ngene iki oh atos
Bathuke oh atos. Hah? Lah sing kene iki kira-kira lho. Wong watu yo meneng kok ya nek ora kena didomo kok ya. Sing mburi ki ora atos wae. Iya subalane kandel kok ya. Wah sini sepet kerempengnya subal. Tapi sing siji ki atos ora. Hah? Katos. Wah, ampun roh acaman. Wong watu ya mesti atos ya. Jonggrang. Sing gedhe pangapuramu aku ya jonggrang. Saiki wis kebacut dadi watu jonggrang. Alah. Wong ayu. Ya. Kabeh iki mau wis lakone Gusti Kang Murbeng dumadi. Mula ana regane jaman tak jenengo candi Roro Jonggrang. Ya. Langsung tak tuntak. Nah, sore Jonggrang ya. Mawon pakan dijaluk apa? Iki aku salah apa to? Ya apa? Ya wes. Wes. Ana gak apa-apa. Saran nduk. Lagi pas banyak joget tadi. Maju. Roro Jonggrang kowe asuh. Ora bokal aku nandang kasmaran. Waspada mau prajuritmu kalah berat. Mula kowe dadi wani topo. Dikana nduk. Bandung lanange jagat putra ratu Prabu panggih damar moyo duwe aji sakti Bandung bonos Roro Jonggrang Bandung kok syukur Iya Jonggrang panyuwunmu tak turuti. Sudah jadi laras. Roro Jonggrang kowe pancen ayu ora moga aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah berat mula kowe ati wani topo
Tobat kowe wanita membarang ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra Prabu penging damar kaya duwe aji sakti Bandung Kondawasa Raja kirang manutos tudut karmo Ojo gerang ayu ngono takut wis Sampo. nah piye sone Enak. oh kenak mah jare sone mah enak ya Sih. gak ngrepoti karo sing arep ya ya menginge mau dicek wis saking uji coba training sih ya wis lungguh kono Aku akan lu. ya sampean mau ngomong arep apa arep nang kene terus mentekne kancane kok kalian Ora aku jas. ayo Mas Kajung Ya, terima kasih sih Mas Kajung ya ya, terima kasih. Wah, pancene ngono lho. Seniman